Pajero, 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 Alhamdulillah, nemu duit. Kena gawe nyicil tuku Pajero iki. Apa kuwi lek? Nemu duit? Ya ora ngono kok lek. Nek nemu duit iki ya balekke sing duwe. Balik ke sapa Mas Din? Wong iki aku ya ora arti nggone sapa kok. Mending gawe nyicil Pajero Mas Din. Kandhani kok lek. Wis saiki ning gone Pak Detum wae yo. Oke. Apa meneh? Niki lho, Dek. Lek ropat nemu duit, tapi malah arek dipek dhewe, malah nyicil Pajero jarine. Lah nek nemue berarti asline duit ki wekmu apa dudu? Dudu deh. Berarti wekmu apa dudu? Dudu. Berarti entuk mbok kanggokno apa ora? Mboten deh. Lah iya, berarti engko bengi diumumke pas pengajian. Sapa ngerti sing duwe teko. Ya wis, Din, ya terus ki lek ngosek. Nggih.